Ngalih. Angger digarapi sak rombongan ngalih. Aja ngono kuwi main muni sengkuni. Lho, aku teko kene iki butuh ku rembukan karo bapakmu Semar, ora ana sambung rapete karo kuwi Gong. Aku moh jagongan karo dapurmu. Apa kira-kira ora melek mripatmu lamun to Semar ki bapakku? Iki sing ngukir jiwa ragaku. Aku iso gedhe kaya ngene, iso pinter kaya ngene, iso beneh kaya ngene mergo digula mentah karo bapak Semar. Lah kok ngancam karo patine bapake karepmu piye? Hah? Les ngene iki aku ora wedi karo sapa-sapa. Aku yo ngerti kowe teko kene ngejak Kurawa pirang-pirang. Upamane iki dadi dredah, bantahmu gak kanca bakal dadi gelut dadi perang. Kowe ngroyok karo aku. Aku yo ora bakal wedi. Upamane cilik lara gedhe mati yo ora masalah. Para putra tetiga ingkang sowan mangarsa nenggih Kilurah Garing Petruk miwah Kilurah Bagong kedadak layak to layak prenjak ing ganter jagone do tarung jebul ripalungguhan samangke rompok kula klampis ireng mriki kerawuhan satriya pepunjuling jagat pitataning para umat nenggih bendara kula ing Madukara panengahing Pandhawa ndika Ndarawarjuna. Nuwun sewu Den, sarawuhmu wonten ing Karang Kadempel kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuwa-tuwa kunjuk Gus. Jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Iya. Kakang Badranaya awit saka panjurung pandongamu wilujeng niskala nering sambika langgenku prapta. Ora liwat aku tansah memuji mring purbane Hyang Manon. Muga-muga Kyai Semar tansah pinaringan bagas waras lan uga panjang yuswa. Inggih Gus. Mugi-mugi menapa ing dados pandongamu dipun ngijabahi dening Gusti ingkang gelar jagat. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi merdikaning penggalih, Den. Iya, Kakang Semar. Pangrasa kaya ora kurang prayoga anggenku sibo, Kakang. Kawula nuwun sewu Ndara Permadi rawuhipun wonten ing Klampis Ireng kula ingkang abdi pun nala wigareng. Ugi ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji aji mawan tuwa-tuwa kunjuk. Iya garing tak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat pangestu Kumara Gagi Tampanana. Nun inggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat. Mboten langkung kula pun Petruk kantong bolong ugi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng Ndara Parta. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu Kumara Gagi Tampanana. Nggih, tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat paripih. Nuwun sewu Den Ndara Arjuna. Sarawuhipun kula ngaturaken sungkem kunjuk Ndara Permade. Iya Bagong ndak tampa pangestu Kumara Gagi Tampanana. Kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula dipun prayogakaken anggenipun pinarak lenggah. Ya Bagong matur nuwun. Nggih. Nuwun sewu Gus. Bingahing manah kula prasasat kaya kejugrukan wukir sari keblabaran samudra madu dene ripalungguhan samangke ndika Ndarawarjuna kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mongko adat ingkang sampun menawi ndika badhe miji dumateng kula pun Semar Badranaya cekap nimbali kula mangke ingkang sowan wonten ing Madukara. Kakang Badranaya, pripun Ndara? Anggonku prapta ning Karang Kadempel sepisan mung bakal nggambuhake tembung alam oneng. Alam tegese tembung lawas oneng tegese kangen. Ya merga wis sawetara datan pinanggya mula ripalungguhan iki Arjuna Siba. Dene ingkang angka 2 mung bakal tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ana ing Klampis Ireng. Nane mung rahayu
para kawula katon guyub rukun samat sinamat dan daya dinayan tansah nengenake marang gotong royong. Mula kang mangkono Kyai, nadyanto aku dudu wong klampis ireng nanging Arjuna rumangsa melu seneng lan melu marem merga prigele lan wasise Kyai Semar anggenmu nata kelawan desa sing apike kaya mengkene. Nggih, matur nuwun nggih, Den. Awit pangalembane ing paduka paringaken dumateng kula. Ning nyektosipun nuwun sewu. Nadyanto Semar niki wong apik, Semar niki wong becik, Semar niki wong wasis, wong pinter. Ning menawi mboten dipun sengkuyung dening sagung para kawula sak kukuban klampis ireng mriki, mokal kula saged mujudaken kerukunan ingkang endahipun kados mekaten. Tur nuwun sewu. Menawi lurahipun, nggih. Menawi lurahipun niku tiyang jaler kaya kula pun Semar menika njur trengginas trampil nata karo para kawula ngatur kalih desa niku memper merga wong lanang niku jembar jangkae. Ning nuwun sewu, upamane kok wonten piyayi putri dipercaya dening para kawula nata mongko dadi pengarepe desa, dadi lurah ing kono. Tur ya pinter mujudake marang kerukunan, pinter mujudake marang tata titi tentrem. Niku ingkang bab ingkang remenaken sanget tur nggumonaken. Yen wong lanang dadi lurah pinter nata desa niku lumrah. Yen wong wadon iso nata desa niku sak jabane lumrah ngoten niku. Ngoten niku. Piyayi putri dasare piyayine Lembah Manak, grapyak semanak, yo lek kon jagongan karo dalange betahe ra umum. Gumun aku. Sowan ana ing Karang Kadempel kene ora ana bab wigati ing bakal ndak aturake kejaba. Mung bakal nyara widekake. Aku bakal nyuwun dawuh magepokan kelawan lelakone Arjuna Ripalungguhan iki. Lelakon ingkang kados pundi ingkang mangkersake, Ndara? Kakang wis marambah makaping-kaping aku lan para kadang Pandhawa miwah para putra-putra Pandhawa nggaduh nurbuating Gusti ingkang awujud wahyu. Wiwit saka wahyu purba sejati, wahyu purba kayun, toh jali, widayat, topeng waja, cakraning rat, wahyu senopati, wahyu cengkir gading, wahyu Makutharama. Nanging nyatane Ripalungguhan iki mara gage pirsanana. Kahanane para kawula tetep nandhang sangsaya uripe sarwa rekasa. Tindak cidra lan angkara murka. Sakmangke monggo kula dherekaken ndika angglijah ngorak-arik menggalih janjane wahyu niku napa to? Wahyu niku napa lan carane nanjake wahyu niku kepiye? Nyuwun pangapunten. Sak ngertos kula wahyu niku woing pambudidaya ingkang tinuku sarana laku ya laku lahir ya batin. Lakuning lahir kanthi taberi poso, melek, ngurang-urangi lan ngendhaleni marang rasa milik. Dene lakune batin kejawi tuwajuh ing panembah, batine kudu resik, atine kudu suci, adoh saka rasa serik, anane mung rasa asih lan tresna dumateng sesama. Sarta tebih saking raos semungah sesungaran adigang adigung adiguna. Lah menika wong golek wahyu niku nuwun sewu. Wong golek wahyu niku pancen angel, ning luwih angel melih nggunakake wahyu niku men piguna ora mung kanggo awake dhewe nanging bisa murakapi lan migunani kangge tiyang kathah.
dados tiyang golek wahyu niku bisane tumanja. Bisane tumanja gumantung rong perkara. Wong golek wahyu niku bisane tumanja gumantung rong perkara ingkang sepisan niat, angka loro tekad. Niat tegese wong golek wahyu niku kangge napa to? Yen mung kanggo mikolehake diri pribadi kanggo pameran lan men diarani wong sing perwira lan men entuk pangalembana niku yektine wahyune muspra tanpa guna. Mongko niate sing bener tumrape wong golek kanugrahan niku adoh saka rasa umuk lan nguntungake dhumateng diri pribadi nanging amung mligi nyeramakake uripe kanggo kamulyane bebrayan agung. Niku niat. Angka kalih tekad. Racake wong niku yen bar entuk wahyu rumangsane wis rampung kewajibane mung kari seneng-seneng, mung kari golek mulya lan wibawa. Mongko sejatine sak sampunipun tiyang kala wau gegem wahyu tanggung jawabe luwih abot. Pripun carane wahyu kala wau dipun pisungsungke marang bebrayan supaya kabeh para kawula ngrasake mulya lan tentrem lantaran wahyu kala wau. Nuwun sewu Gus. Nembe kemawon paduka lak ngregem kanugrahan wahyu Makutarama ingkang isinipun piwulang Hastabrata niku leres napa mboten? Iya. Iya Kakang. Lantaran begawan Kesawa Sidi. Ya Kaka Prabu Indrawati aku bisa anggaduh wahyu Makutarama ingkang isine piwulang pepakem ratu yaiku ingkang sinebat Hastabrata. Nah, Hastabrata niku maknane kados pundi kula tak nyuwun dawuh. Hastabrata iku laku 8 tumrap kautamaning ratu ingkang anulat lekase bumi, geni, banyu angin, samudra, rembulan, srengenge sarta lintang. Lajeng bumi watake jujur lan kuat nyangga jejiban ingkang abot. Geni watake wani mbesmi angkara murka, banyu weh penguripan lan rasa tentrem. Angin bisa nyrambah ing sedengah papan tanpa bidak-bidakake. Segara kuat madaya apa wae lan sugih pangapura. Rembulan weh kaendahan, srengenge weh pepadang pring sagung para titah. Lintang dadi kiblat lan panutane bebrayan. Nah, lajeng kawruh Hastabrata kala wau namung manggegem piyambak napa badhe mangweratake dumateng sinten kemawon ingkang betahaken piwucal Hastabrata. Gandeng Hastabrata kuwi pepakeme ratu. Mula bakal ndak paringake marang anak putuku besok yen dadi ratu men nganggo paugeran lan garan ingkang sinebut Hastabrata Kakang Semar. Kanugrahan wahyu Makutarama ingkang saripatine Hastabrata niku mboten namung pakeme wong sing dadi ratu ingkang badhe ngratoni negara. Nanging wahyu kala wau saged kangge pakem tumrape sedaya menungsa ingkang ngratoni karo uripe dhewe-dhewe. Watak jujur mbesmi angkara murka weh penguripan nyrambah ing sedengah papan madangi kanthi sugih pangapura lan gelem madahi seneng gawe endah lan dadi panutan ingkang becik niku mboten kedah ratu ingkang nampi sing mangwenehi. Ning kabeh menungsa yen pengin uripe tumata ya kudu nindakake pakem 8 nenggih Hastabrata kala wau. Kanugrahan niku mung kangge mulyane keluarga lan tedhak turunmu tok. Mang titeni yen sampeyan mung golek mulyane keluarga tok. Urip sampeyan sak jeke mboten badhe barokah, Den.
yen pancen sisip kang dadi tumindakku luput kang dadi patrapku anggonku ngecakake kelawan wahyu kuwi mau banjur palungguhan iki becike apa sing kudu ndak tindakake Kakang Semar sampeyan mboten perlu kesusu mboten perlu grusa-grusu ndak malah kleru marang dalan sing buntu nyuwun pangapunten wingking mrika wonten grojokan nggih wingking griya kula mrika wonten grojokan ingkang wening tirtane cobi mangsa suci diri lan sak wingkingipun grojokan ugi wonten sono panembah sono pangibadah cobi sampeyan manyambung rasa kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa langit klap-klap iku sanyatane gonceng seret winangun gimbal manyar-manyar mrit gantil buntut iki iso andeng-andeng ana mata yen dicuplak dadi mala njebebek hawelah. Kyai Semar, aja ndadekake gugup gagap sarta guragapaning rasamu. Aku Pendhita Sokalima Durna ingkang rawuh aning desamu Klampis Ireng kene, Semayanga. Mbegegek ugak-ugek sadulita, nuwun sewu Penemban. Kagiat raosing manah kula dene ndika kepareng rawuh wonten ing gubuk kula mriki mboten langkung kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk Penemban. Ya Ismaya ndak tampa gawe bombong ing rasa wilujeng niskala tansah sinampuraning kamulyan pinayungan dening kabagyan anggenku teka ora liwat pangestu Kumaragake tampanana Semar. Inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Raden Patih Harya Sengkuni kula ngaturaken kawilujengan Raden Patih. Iya Kakang Semar. Banget panarimaku dasari wilujeng niskala anggenku prapta ora liwat salam taklimku wae kunjuk ana ngarsamu Kakang Badranaya. Kainggih kula tampi mugi andadosaken jimat. Nun sewu Penemban Durna saha Raden Patih Harya Sengkuni sarawuhipun kula pun nala gareng ngaturaken bekti kunjuk. Ya gareng ndak tampa gawe bombonge rasa. Iya gareng wis ndak tampa gawe senenging pikir. Kula pun Petruk ugi ngaturaken sembah pangabekti Penemban Durna kaliyan Raden Patih Harya Sengkuni. Ya Petruk wong jangkung ndak tampa gawe sukornaning driya. Iya Petruk wis ndak tampa gawe bombonging rasa. Ayo Gong. Ngendi? Wis urut lho, ora kesel urut lho. Goblok ento iki ora. Bapake wis mbagekke, Mas Gareng wis mbagekke. Aku ya wis genti kowe. Mbagekke sapa? Lho, piyayi loro lho. Penemban Durna karo Raden Patih Harya Sengkuni. Aku lek kon mbagekne Durna siap, ning lek Sengkuni eman-eman cangkemku, Truk. Lho, nek ngono tenan. Aku ki gampang krasa kok. Mesti ana firasat.
Yen kaya Ndara Janaka sing teka no hawane iki adem ayem tentrem jenjem permanem. Engko dadine methi apik. Ning bareng Sengkuni sing teka, aku wis krasa angger enek daya kok wetengku ki perih. Tegese berarti aku luwe iki. Kok malah luwe ora senengane ora. Wis diupeni kaya ngono sak warege kaya ngono lho. Ah iya ning lek kon bageke karo Patih Sengkuni eman-eman aku. Mergo aku wis niteni, wong kaya ngono ki teka rene mesti bakal gawe kisruh, mesti arep gawe gidhuh, mesti arep gawe gendra. Yen ra percaya wis to simaken, ngopo dhek rene iku. Yen ra cocok aku antem ana aku. Oh iya. Lha Pak dipun lajengaken Pak. Iya menengo dhisik. Nuwun sewu. Kalilan kula cumadong dawuh wonten wigatos menapa kok keroyo-royo rawuh wonten ing rompok kula. Wonten menapa penemban? Nah, ngene Semar ngene. Anggonku teka ning Kampis Ireng kene kejaba tilik kayuwanane Semar Badraya lan anak-anake kabeh uga kepengin ngabarake kaya apa swasana ing mapan ning desamu kene dene jangkep ingkang angka 3. Ngene Semar. Aku bakal nganti kowe rembukan sing kanthi ngilmu sing tuwa, kebak kawicaksanan lan uga kanthi pamikir ingkang wening ngono kuwi. Lah mongko wis cetha pratela lamun to sing jenenge Semar ya ta sing ndok tuturi sing ndok tutke kuwi ora mung para Pandhawa tok karo anak-anake ning kowe kudu adil kowe kudu adil nyibarate kowe iki wong sing pinter nambani wong lara yen para Pandhawa kae seger kewarasan awake bagas waras tegese ora mbutuhake tamba saka Kyai Semar ning sawangen para Kurawa kae gelem dadi abdine para Kurawa. Pandhawa ki tinggalan wis ora apa-apa Pandhawa wis apik ing resamu kawise. Wis ora kurang sawiji apa Pandhawa kae. Genti saiki men jagat iki tentrem antarane Pandhawa lan Kurawa ora memungsuhan terus. Ora ana dalan sing kudu ditempuh, kejaba kowe kudu melu aku ning Ngastina. Aja kuwatir Semar. Yen kowe gelem tak boyong marang negara Ngastina mongko dadi panakawane para Sata Kurawa. Kowe engko njaluk opah apa wae mesti ndak turuti. Kowe kepengin pangkat apa wae mesti tak sembadani. Kowe kepengin dhuwit pirang triliun mesti bakal ndak wujudi. Cekake yen ora ana takokno, yen ana tambahana. Lah kuwi. Mergo aku rumangsa prihatin, aku rumangsa welas nyawang kahananmu. Biyen para Pandhawa padha rekoso mapan ning alas kuwi ya dadi kere. Ning ya gene Ripalungguhan iki Pandhawa wis mukti wibawa Nyakrawati mbau dendha nyam kawibawan. Mukti ana ing negara Ngamarta, kabeh uripe wis kepenak, kabeh do sugih-sugih. Ning kok emane Semar sing wis dadi bature Pandhawa wit kuncung nganti gelung, kok tetep uripe rekoso kaya ngene iki. Aku kon njaba nyawang karo omahmu wae wis ra mentala. Omahmu tak sawang kon njaba wis daya ngidul. Ing atase omah daya ngidul parandene malah kok tongkok kolor iki karepmu piye? Apa pancen arep kok rubuhke? Cekak cukupe ki mengko aku bakal mulyakake karo kowe nata karo uripmu mapan ana negara Ngastina. Ya. Pramara rek mangasa mya ngambrangeng Bandurna menapa dene ndika Raden Patih Harya Sengkuni. Matur nuwun dening ngantos semanten pangrengkuh ndika dumateng kula pun Badranaya. Kula matur nuwun namung kemawon. Nuwun sewu. Menawi kula tingali negari Ngastina mliginipun para Kurawa niku sampun kagungan paranpara ingkang ampuh-ampuh ingkang wasis lan ugi waskita mumpuni ing kawruh menapa kemawon. Kurawa niku kagungan Sang Resi Bisma ingkang sagah ngayomi dumateng tiyang Ngastina, kagungan Pendhita Durna, kagungan Resi Krepa. Ingkang tiga-tiganipun kala wau sedaya para brahmana putus. Malah samangke gentos kula nyuwun prisa, ing atasipun jengandika Penemban Durna menika dados punjangga kraton Ngastina. Sang Bisma ugi mekaten, Sang Resi Krepa ugi mekaten. Nyuwun pangapunten Penemban. Kenging menapa kok Penemban Durna ingkang derajatipun dados pendhita boten pinter ndandani pakartinipun para Kurawa. Niku janjane sing kleru niku Kurawane apa Durnane?
Kakang Badranaya. Ripalungguhan iki ora perlu kakian gunem sing tanpa guna. Cekak cukupe anggenku teka ning Karang Kadempel iki diutus dening Anggir anak Prabu Duryudana. Gandeng para Pandhawa wis mawali-wali marambah makaping-kaping entuk nugraha wahyu. Kurawa ya kepengin entuk kanugrahan Nurbuati Gusti kuwi mau. Mula ora ana dalan sing kudu ditempuh, gelem ora gelem Kyai Semar ayo tak boyong marang negara Ngastina dadi panakawane para Sata Kurawa. Ewadene kok malah kowe kakean rembug, kakean pangucap. Sing gunggung kumpule Kyai Semar ora gelem tak boyong marang Praja Ngastina. Nuwun sewu. Aku teka kene iki wis diparingi purba wasisa. Yen nganti baliku marang Ngastina ora bebarengan kelawan Kyai Semar tan wurungu aku bakal nampa pidana saka Anggir Duryudana. Mula kang mangkono. Yen nganti panjenenganmu ora gelem tak boyong marang negara Ngastina. Ora kok ngancam, ora kok ngincim, nanging ora nganti kentong subuh mbok menawa Karang Kadempel kene bakal rata padha bumi kowe mudhar sak anak-anakmu. Apa? Piye? Tembus ora omong aku nalika ngarep mau. Sengkune teka kene, Durna teka kene mesti arep gawe kisruh. Kupingmu krungu ora iki mau. Ngancam karo bapak. Yen nganti ora gelem diboyong ning Ngastina bakal diarah patine kuwi cangkem apa njajal ngono. Lah kowe maju arep ngopo? Mbelani bapak no. Aku ora trima sak ndugal-ndugale Bagong yen bapakku diarah patine diancam sing dadi sedane. Tetep aku anake lanang ora trima. Patih niku seng. Patih Harya Sengkuni. Alah diwolak-wale padha wae, wujudmu rambet jaji kowe. Kowe janjane derajatmu patih wong nomor 2 sak negara Ngastina. Ning ya gene cacahmu tek kaya ngono kuwi. Kowe iki pejabat, kowe iki wong sugih, kowe iso dadi patih mergo dipilih karo wong cilik. Kudune yen teko ning desa ngene iki paling ora nyumbang apa-apa, ora kok malah gawe kisruh kaya dapurmu ngene iki. Kowe ngancam ngincim karo patine bapak, bapak meneng ae pancen ki wong sabar. Mas Gareng ya meneng ae pancen wong jireh, Petro ya meneng ae mergo dhewe sibuk dandani trompet ngono wae. Beda karo aku ora trimo aku. Ora trima. Kowe aja ngono, bapak diincim malah dolan trompet iki karepmu piye? Ayo ngene ora becek ngono iki. Ngalih. Angger digarapi sak rombongan ngalih. Aja ngono kuwi main muni Sengkuni. Lho, aku teko kene iki butuhku rembukan karo bapakmu Semar, ora ana sambung rapete karo kuwi Gong. Aku mau jagongan karo dapurmu. Apa kira-kira ora melek mripatmu lamun to Semar ki bapakku? Iki sing ngukir jiwa ragaku. Aku iso gedhe kaya ngene, iso pinter kaya ngene, iso beneh kaya ngene mergo digula mentah karo bapak Semar. Lah kok kowe ngancam karo patine bapake karepmu piye? Les ngene iki aku ora wedi karo sapa-sapa. Aku yo ngerti kowe teko kene ngejak Kurawa pirang-pirang. Upamane iki dadi dredah, bantahmu gak kanca bakah dadi gelut dadi perang. Kowe ngroyok karo aku yo ora bakal wedi. Upamane cilik lara gedhe mati yo ora masalah. Kebak sopan santun tak hormati, tak ajeni. Lek kowe dapurmu gabrak apa no Durna? Lule. Rasa lula-lule. Lule-lule ra mandi go ngalur ngidul. Cekak cukupe kowe gelem minggat ora saka Karang Kadempel, kowe gelem lunga ora saka Karang Kadempel. Yen nganti aku ora gelem kowe arep apa? Lho, ripalungguhan iki anggere bapak wis meneng kaya ngene iki. Berarti ngantuk bapak iki. Ora melek. Dapurmu sik malam pertama nek iso turu iki karepmu piye? Lah nek syukur to. Ayo. Janji kowe ora lunga tak kedepke ping 17. Akeh men to 7. Tak kedepne ping 7 aja takon dosa. Srandaku jepit lili iki.
Tak keprone raimu ra bongkol tak gunani batangmu. Ah, ngedak geger ya ora dawa umurmu. Oh, perang karo sapa? Sata Kurawa. Wani tenan. Wani dene apane? Ning wani ya wani kudu nganggo petung. Pangeran wis paring dawuh lumantar Weda Suci, innallaha ma'asabirin. Ngerti artine? Ngerti anake bapak padake wong goblok. Innallaha ma'asabirin artine apa? Sekali merdeka tetep merdeka. Ndasmu pecah ya. Aja dikeprok ngangge trompet to, lara ndasku. Ora kok ya ora. Sabar ya, sing sabar ngono. Aku neng kene iki mung ngelikke karo kowe ngono lho. Lah ngelikne karo kowe kok gugu monggo iwa dene ora ya monggo wong mergo aku tresna karo kowe ngono lho. Sederajat sepangkat setundha sebilik-bilik ngono kae. Ha ta? Kono kawan kaya aku dadi rakyat kaya kowe ngene iki lek dadi kawula cilik, gaweane ora kudu perang kaya ngene iki. Lah nyatane ora nek sing maju perang gareng ya plerak-plerok mripate kaya ngono. Kowe mung nyebal-nyebul kaya ngono bar nyebul mangan ngono kuwi. Lha sapa sing tak jagake kejaba awakku dhewe? Iya ning kowe kudu ngangge hitungan, ngangge paugeran ya to. Musuhmu ki Kurawa ora mung wong siji loro ning cacahe atusan teko kene kabeh. Aja nganti ana tembung ula marani gepuk. Kutuk marani susu. Sunduk ora. Kutuk marani sunduk. Ayo disunduk. Dasmu pecah iki ora. Disunduk ngangge trompetmu. Ora. Gagah kalih aku carane. Ngalih neh, njukuk sego nang piring ngalih. Ngene lho Din, ngene lho Gang. Ngopo kowe? Karepe si sapa jenenge Petro ki apik ngelikke karo kowe, ora perlu perang. Wong kapan to kowe Bantayuda, kapan to kowe gelut ora nate lho. Ning aku mbelani karo bapak, mbelani karo bapak, aku ora trima. Aku pamane ora mung lara mati tak wujuti, sing penting bapake tetep rahayu. Bapak lara tak tambakne, kowe ngatahi seger kaya ngene. Bagas warake diancam diintim karo wong. Aku anake lanang sing ora trima, ngono. Lah yo ngono to, Pak? Gosek, ngene ya, Gong, ngene. Kowe Masmu Gareng, Masmu Petro, pancen duwe niat sing apik, kepengin ngetokake dharma bekti karo bapakmu. Lho, aku ora kok dharma bektine iki kewajiban ngono lho. Men kowe iki dawa umurmu, mergo antarane anak telu ki yen nganti kowe iki mati tenan Mar, sing paling getun dhewe Bagong ngerti ora? Mergo tresnamu karo aku. Ora, mung kowe sing diutang karo aku 150 tok. Lek nganti kowe mati sing nyaur sapa ngono? Ngono kudu dipikir. Wis to, aku karo kowe iki ponokawan, aku karo kowe iki batur, tegese duwe momongan. Tak kira yen ngerti karang kadempel kaya ngene momongamu ora bakal meneng ae. Pasrahno marang para pepundhenmu Pandhawa lan tedak turune.